sore iki mau aku keteran tamu waduh cah dadi iki kancaku iki main ndak luar kota waduh rono la iki dolan rene apik belajar gawe telur gulung dadi dhek dengan sesuk lek wis gak payu baune jare apik dodolan apa tapi dhek bingung apik dodolan apa akhire iki dhek namane ide pengen dodol telur gulung lah barno iki dolan rene apik ngerti resep-resepe apik ngerti cara gawene kepiye barno iki cah tak kon tandang dhewe pokoke aku mek ngomongi sesuai takerane tok dadi lek ndok siji ngene iki takerane 3 cendok lek ndoke 5 setengah gelas ngene iki gek cah ra percaya lho cah iki takon bumbune apa ya bumbune mek masaku tok gak ono liyan-liyane barno tak kon mumpluk-mumpluk ngene iki pokoke didek sampe bener-bener mumpluk kaya omonganmu ngono kae barno ya mek tak contoni pisan pindho carane nyemplungke carane gulung ngene iki cah langsung iso lah cah iki gek iki langsung diadi lho dadi kaya ndek bakat-bakat alami kon lho cah pisan cemplung ngene bare digulung-gulung ngene gek iki dan dia langsung patut kabeh gak ambiar ngono kae deloken iki dadine ngene iki piye cah wis patut dadi bakul apa urung iki lho umpama siji kok didol 200 rong dino langsung bangkrut awakmu barno iki anak sausé tak kei juarang sithik ngene iki soalnya gak sausé kan iki kental tenan sausé barno tak udeng ngene iki nah iki wis persiapan iki anak adine barang dadi iki kancaku iki rene ambek bojone ambek anake terus ambek adine ngene iki deloken gak cah cilik lho cah iki seneng iki gak sik bayi jare meni telur gulung enak ngene dadi kita kon ngicipi dhewe rasane kurang piye dadi lek dhek sesuk dodol dadi wis ngerti oh ya iki rasane kasinan iki kurang asin ngono kayak iki pokoke tak kon ngentekke dadi kan dhek mau sangu ndok dhewe sangu masaku dhewe to dadi kabeh bumbu-bumbune dhek sing sangu barno iki ya wis rampungan tak kon ngentekke aja sampe enek sisae ning ngene lah iki enek sisa 5 apa 6 jare arek digo bali gengku makne jare ning omah ngono ben rasane jare enak apa piye mbah ora dong aku ning jarene muni enak lho iki.